nek arep golek ya Pak ora mokno. Lene ape ulek awak guangan oleh enek apa jaulan tidak tak kena uyul atau jujur atau banget lo udah mang lo apa tu udah iya Cek mang bapakku lek anu lek nunggu awah angan jaya jaya oh lambo amonio Cek mang aku andok ibu indi bela yo udah iya Bu Indi tantoki ini apa oleh wat ono alah ini nggone awak terus umone ayas apa ndak indon lane ulah ya udah atau sekolah SMA sekolah tuwul nede silas satu diwalain nani teluda Pancasila itu lah nani teluda Pancasila itu Atuh itu tak ani jaluda pendaila ya jelulu tadi dia dulu tidak ketemu dia tuh tadi dia dulu bendera dan tutumu ulah itu aduh nah itu dan apa lo halo maju halo maju halo maju awas gue nek orang omahku gak tak teno ipi pulau men dek man jajan totes aku cebuk UTI tutulolo apa TV video ada UTI betul batak ini dua dan tengah jadi teng keluang nyek nah aku wala jauh tu aku jauh polo untung di tiang ayo ketok cuman dia la dulu ya emak oh lah tangan lo apa itu lah oleh awak doangan weteng kucu oleh angan oleh awak hari apa oleh awak apa pak apa
Apa? Kue odi, Pak. Apa, Dok? Kue odi. Aku ning kene. Ini lho, Pak. Oh, aku golek ndok wis kok. Itu lho, ana lali les, Pak. Ini ya? Oh. Ini ana lali wis, Pak. Sing kok cekel iki apa, Dok? Iya, Pak. Apa iku? Lali wis saene dhewe, Pak. Lan mliwis iki. Lah mliwise ning ndi, Dok? Ulah lho, Pak. Oke mau golek ndok mliwis entuk apa ora? Ulah. Lah apa kowe ning kene? Lah tu oleh uwe ulah nenek. Aku golek ndok mliwis ning kono ora ono. Ini apa? Ono apa? Tancoki. Ini ya? Kowe iku biyen nek saiki kok sini-sini wong tuwa. Ini Ngomong kowe arang-arang tak takoki. Ini ya, Pak. Tak atoki. Atu dek mang yo bal oleh iwe terus antoki Mas Dika. Mas Dika. Ditakoki piye? Duk, kowe oleh iso apa ngono? Atu oleh iya, Pak. Pak ning ayas ngono. Terus aku olo ini wis dak enek. Pak ini tak antok yo. Boleh manuk wis uwi, Pak. Wis suwe biyen pirang lahir pegawe aku ya golek manuk. Tenan? Heeh. Anu sing ibenge tuwul apa, Pak? Anu apa? Manuk bido, Ula, Pak. manuk dali, Ula, manuk alap-alap, ula, Pak. manuk sing mibre dhuwur manuk dali wae manuk cilik-cilik wae. Ula. Lah Ibenge tuwul itu manuk emplet. manuk mrek kuning cendekan. Manuk emplet digondol montol mabul. Manuk mrek kok digondol motor mabur. Pak, nek ning awak iku ana anu duwul-duwul utah iku ana apa? Blekok iku putih, Heeh. blekok. Betah ning banyunan lho lah, Pak. Yo betah pancen pegaweane iku ning Banyunan golek kodhok, golek iwak. Anak sing betah ning banyunan Manuk blekok, ulah. manuk blekok yo. Ulah yo, Pak. Wis sawah pirang-pirang blekok panggonane Nih. ning Banyunan. Sing betah ning banyunan manuk apa? Blekok. Kalah. Manuk apa? Manuke wong Daud. Iso-iso. Ono jale intel, ale ulino oleh anak laloh. Anak sing kulino Jumatan anak apa, Pak? Manuk Jumatan. Ya, Ora ono manuk Jumatan. eno, Ora ono. eno. Manuk apa? Iku komplit kaji. Rupane Ndase lodok putih. awak ileng. Iku dak komplit kaji. Ya, ngawur. Nih. Pak. Kudu, Pak. Mau, Pak. Pak. Anu itu apa ujung, Pak? Yo iku manuk mliwis. Iwis. Rahune mliwis iku. Yo iki Lali, Pak. Cek semir gedene. Tahu cahe wae kok ini ya, Pak. Bisa kok ngono? Ya. Mlayu rene Ya. tak gasangan. Kacang itu, Pak. Udah. Berapa, Pak? Gasangi mliwis. Mergo mliwise gedhe tak gasangi. Sikile engko keserimpet kene mesti keneng. Iki kala maneh. Iya. Ini ya, Pak. Engko tahu cahe kok elek ya. Sing mbok manuke gedhe kok, Duk. Duk, isih magon kono aja nganti wis ayu. Kowe ono. Ning ae tahu cahe ya. Bisa apa kono? Yo. Yang dikusah, Duk.
bolongan. Coba. Nah. Ini Pak. Ini. Halo. Lihat ya. Ojo dadi. Ini Pak. Halo Pak. Ya iki carane Ini. Nah, kok iso gawa ngene mau carane piye? engko balik. Jan. Entek ya Pak. Cocok, Juk. Cuwiti Pak, cuwiti. Malah gak iso, Juk. Hul Pak, hul. Pak, dua. Iya. Bendone. Ana Pak, sembelih kene pisan. Yo. Enek awak angan iwaki yes wedi aku delok anu edel. Sembelih kene. Aku sing mbelih. Ngono Pak. Cekeli sing kok. Hotel. Es. Ya. Pak, Aman apa? Aku nyembelih kok aja ngomong. Ulah. Ora tegas bendone. Ulah. Didelokno. Yo, duduk. Pak, Kowe ngomong apa? Ulah ngomong tuh. Lah kok undang-undang aku? Jadi ya tuh apa? Kali. Ulah. Aja ngomong. Jangan ngomong apa. Hah? Loh. Udah tiba. Tengok. Udah teh. Mangga buat kene kan. Bukan tengok. Yo teh. Lah iki apa? Aye. Ada Pak? Aju. Terus Pak, terus. Nih Pak, nih. Sampai tukel. Lu kok Aku sembelih. anu edoy. Cekli Pak. Juk, Alas. Ente ngomong. Meneng. Sing ngomong sapa? Kuwe ngono. Lo wong. Yo. Meneng aku. Juk. Pak. Anu aden-aden Pak. Juk, Pak anu aden-aden. Pak, Manuk ganyang, Juk. Anu anyang. Wis aja dicekel, Juk. Ini Pak. Uwe sing omon. iki aku kok Juk. Iya Pak, sing omon iki. Aja dicekel, Juk. Coba. Manuk ganyang. Kowe arep ngopo, Juk? Arep leh uwe. Kowe arep beli aku. Nang Mergo kowe ora duweni nglawu. apa angan gak ndek awak. Ngene, Juk, ngene, Pak. Kowe kok mlipis kok iso omong. Aja gumun ya, Pak. Aja gumun, Juk. Gak ora umon wong mimise toplak ae umon. Mergo aku kok nganti saka Wis Jalma. tenang. Iya wis. Nak jan aku wis ning iso toto Jalma mergo aku raja rajane wis, Juk. Oh, we aja. Dadi aku iso Rajane toto meliwis. Jalma, Pak, bener, Pak. Terus Sakurunge kowe kelakon nyembelih aku, ning kene aku bakal nanti karo kowe. Pilihan loro antara pilihan siji antaraning loro. Mengko cangkemanku, Juk. ono Ya, apa klimanem kowe wis milih lesu sepisan nanging wareg sak lawase. Lan kosok baline kowe wareg sepisan lesu sak lawase. Pak, iya Pak. Dimilih ngendi, Pak? Lesu sepisan, Wareg sak lawase, wareg sepisan. lesu selawase, Pak. Aku milih warga. Kowe milih wareg, Pak. Timbang lesu pirang-pirang dina ra mangan. Goblok. Kok goblok piye?
Lah kowe nek alek pisan toh lesu terus modal. Nek bapak milih Ya, kowe milih. Nek aku yo enak lesu pisan alek selawase. Pangwerdine kaya ngene. Iya, wis. Umpama bapak milih wareg sepisan lesu sak lawase. Ning kene aku lilo legowo kok pateni kok nggo lawuh nanging sakwise kowe mangsa karo aku uripku bakal kedenarang-denarang Pak. Iya. Nanging beda yen kowe milih lesu sepisan nanging wareg sak lawase ning kene waton kowe cabar nggonmu nyembelih aku menggone bakal tak bantu dimen kowe iso urip mulya sak terus. Kowe mliwis kok iso bantu aku. Alane iya. Carane ngene, Pak. Mergo aku raja ning mliwis, Pak. Ning kene mengko kabeh mliwis tak klumpukke kabeh. Dimen ngendhok kabeh, Pak. Iya. Lah kanggo kowe ben urip mulya kanthi dadakan, Pak. Sak ngisore kandhang kae. Kae duduk ana, Pak. Mesti ana Mas Pices Raja Brana ing mengkone bisa kanggo. Nang iya, Pak. Aja-ajane lho, weh. Iya. Sak ngisore kandang iku telek. Sak ngisore telek, Duk. Cacing. Sak ngisore cacing. Ngayal. Coba Sing ngayal iki dijajal. kowe. Pak, udah, Pak. Tenang apa ora? Coba jajal. Enggak melayu. Anggel odone dileh, Pak. Aku ora bakal mlayu kok iki. Tenan lho. Yo. Weh. Yo, mbok, Pak. Sabar yo. Jebol tenang, Duk. Lagi tak keduk jerone sak dengkul. Jebol wis ana wujude iki, Duk. Apa, Pak? Apa iki? Wah, Duk. Wah. Kok emas? Emas, Duk. Mas iya. Emas iki, Duk. Emas iki. Pak. Iki lho emas, Duk. Iki nggone ada. Bos, Kok nggone ledek? Mas, Emas iki. cek. iku Mas jaman biyen, Duk. Cek. Iya. Bapak iki antan neman. Iya. Terus dadi urip ning desa wis ayem. Tok mbok kon kei emas terus iya alane bapak nek dalane mek ugian. Diarani nyolong. Nah, iya. Monggo bapak ning pasar iki sinambi adol ndokku. Ndoke mliwis kabeh monggo kumpulno, Pak. Oh. Bapak gemung gawe kandang. Ya. Mliwis-mliwis kae gen padha ngendhok yen wis ngendhok entuk akeh. Mengko kok dol ning pasar sinambi dodol emas ya dodol ndok. Cocok, Duk. Oh iya, Pak. Odol ndok, odol emas. Odol ndoke wis, odol emas. Nek ndoke wis entek masih ijeh, henti ndok endol. Ya wis aku tak gawe. Ayo, ayo, Pak. Tak gawe Ya. kandang. Iwes. Ngatur nuwun. Bapak mbok ngenehi bondo donya. Kowe kaiki tak aku dulurku gelem. Kowe ora isin. Pula. Aku seneng. Carane yen aku pekak sedulur iki bos piye? Tak kenalno kancaku. Carane piye? Kowe mubeng iso karo endong aku. Ya. Gelem. Ibel lho ya. Halo. Ya. Siji, halo, halo. Lah iya. Aku durung ngerti carane, Duk. Walah. Carane kepiye, Duk? Arane nek diumpak iki gagak ngene. No. Ya, kowe begagah, Duk. Arane agak ini. Ya, Terus kosok ndek. ya. Lek terus kowe umpak. Tak hitung ping 3 ya. Ya. Siji,